Bismillahirrahmanirrahim. Paleka ya. Paleka mongko netepana sapa sira. Bismillah kelawan asma Allah. Jalahale maha agung. Apa jalalu keagungane Allah. Iku ing dalem bismillah. Laka kedue ira. Asiru ta rahasia ladimu kang agung. Albayinu kang pertelo. Takrau. Rupane maca sapa sira ing bismillah. Alfan kelawan ping 1000. Tawirun hale kang suci. Fi khulwatin ing dalam persepen. Bila ing dalam waktu bengi. Ba'da tanamu ing dalam sause turu. Angka sangi ira palahyunu pira-pira mata. Kul ngucap sapa sira ya karimu ya karimu ya rahimu. Fa fihima mongko iku ing dalem ya karimu ambek ya rahimu. Napa nutai kemanfaatan jazilun kang agung. Padlu kang utai kautamane naku. Iku muta'ayyanun den nyatakake. Wata isilan bisa urip sapa sira. Bisa tene dalam kejembaran. Waro hati batin penake batin. Wabikuli mahmudin kelawan saben-saben perkara kang den puji. Sifatu kaute sifat ira. Iku takrunu bareng apa sifatu. Tumma sholatu nuli utai tambah rahmatati. Iku ala nabi muka ngatasi kanjeng nabi. Kami selima koyok padane bareng. Kodam tuhu kang dinginake sapa ingsun ing. Bahwa mongko tema iku asabilu dalan alasan kang luwih bagus. Yakti kang mongko teka ing sira sapa aten wong kang teka. Pi manami kae dalam turu ira mulhiman. Hale kang aweh weruh. Laka maring ira. Tasuru ingkang bunga sapa tasuru ingkang bunga bi kelawan ma yasuru ingkang bunga bi kelawan ma sapa ataki wong kang takwa al mukminu kang iman yulki hal nibaake sapa ate ila kamaring ira isyaratan isyarah. Talko kang tetemu sapa sira biya kelan isyarah yusrul yasari ing gampange sugih wabatan ing dalam sause isyarah latahzan aja susah sapa sira iki ya wiritan iki ya karimu ya rahimu ya karimu ya rahimu ping pira ping 1000 Sause turu bengi, tapi turu dhisik ya. Gak iso turu piye, turuk-turukno. Wangel lho Gus, ngombe STM. Ngombe STM. Kebablasan sampai subuh. Wis bengine ilang. Turuk-turukno. Diatur piye carane turu, awan ya aja turu ae awan melek bengi lek iso turu. Awan wedi awan turu wae bengi kok arep melek piye yo. Kemari turu tapi yang ngono isaan dhisik ya. Isaan sik. Setengah tajuk ngono. Isaan sik terus turu, aja terus turu dhisik isaan wiritan ngono.
turu sik wirid isaan sik terus turu. Wis turu tangi wiridku ya karimu ya rahimu ya karimu ya rahim. Uripe insyaallah diparingi jembar. Atine iku penak ora gampang susah. Ora gampang susah. Dilem wong ora dilolono wong. Wabikul Mahmudin. Dilem wong gampang dilem lah. Ora terus dilolono wong ngono. Pami malan iku setengah saing perkara wujud cara ngipi ya. Ngipi sing genah, ngipi enek maknane. Ngipi enek maknane iki ya enek artine. Enek artine cara umpama ngipi nomor ditomboki metu tenan itu ya. Ora ngebleng. Ngipi enek artine. Artine sing bisa nuntun nang kesuksesan sampeyan. Terutama di bidang ekonomi. Isyarah merupakan isyarah kanggo kesuksesan sampeyan. Isyaratun talqa biya yusrul yasari gampange sugih. Terus ngipi-ngipi apa lah ngarane wong dhisik. Orang ngipi entut munjuk, ngipi wis gerang ngipi nemu duwe, ngipi wong kakean turu. Wami malan ku setengah saing perkara wujud kang den temu apa mah, pikhoti ngipi iso mibur, ngipi nemu duwe, wis kaya orang ngipi apa, entut munjuk lah ngarane. Pami malan ku setengah saing perkara wujud kang ditemu apa mak bi khotibatil ulama iklan tulisan sebagian ulama. Hadil abiyatu taikila pira-pira bet. Fi dzikri hayyun qayyumun. Ing dalam nutur hayyun qayyumun utawa asma hayyun qayyumun. Wa atat lupu ana ta nupre sapa sira. Antakula ento sapa sira kathira malin akeh bondo. Apa awakmu pengin bondone akeh? Jawabane nggih mesti. Wis mau gawe nek wong terus kowe pengin duitmu akeh ta? Gak pengin duitku akeh. Ya. Aku pengin duitku titik-titik. Enek sing jawabane ku malu-malu kucing. Aku gak pengin duitku akeh. Pengin cukup ngono gak akeh. Tapi tuku sawah cukup, ya. Tuku apa bis cukup, ya. Tuku omah cukup. Langun yo kae kok cukup gitu lho gereten. Adik goreng apa kok yo ngono adik. Isin-isin barang apa pengen duitmu akeh. Yo ngono yo lapor yo. Pada ngomong ngono ada ora pengen duitku akeh, aku pengen cukup. Kaya dia goreng kaya ya. Konrene kok dadal di TV. Maming kul ini salah sange saben-saben pira-pira wong atur. Taro ningali sapa sira. Wirdan widaron ngono. Engkang demen ini dia, kamu disenengi wong wedok. Senengi wong wedok. Tapi aja digatekno. Gatekno maksiat gitu. Sampeyan pengin sugih, pengin disenengi wong wedok, kanggo sing cek bujangan gak apa-apa itu. Kaya aku gak apa lah jadi bojo ya. Senengi wong wedok digatekno. Tasuru bunga sapa sira? Bi kelawan widar. Paming kulit jalan sange sakabehane pira-pira wong lanang. Disenengi wong wedok, disenengi wong lanang. Kok seneng wong lanang dubur-ubur seneng cinta ora itu. Ya seneng ora gething ora megelno cara ya seneng umum kok seneng cinta. Wayati kala teko ing sira apa gina sugih.
Watura lan den tingali sapa sira saitan kali kang bejo. Muhaban kang berwibawa bah sembarang kalir gitu ya. Sugih disenengi wong lanang wedok ya. Uripe bejo ya. Gak usah ngombe apa ya. Puyer to ya. Sida muncul. Yang orang bejo minum apa tolak angin ya. Ora usah nganggo tolak angin. Tasuru bunga sapa sira bi kelaw muhaban kang berwibawa mukroman hale kang den mulyaake wa kathira man hale akeh bondone patuk palan den cukupi sapa sira kula hati saten ing sakabehane bilai kang anyar teko sampean urip iki ora kena bilai ya dicukupi karo Gusti Allah ora kena bilai waduril kemelaratan to bahaya minal amiri saking wong kang perintah aumiman to saking wong kana kang ana sapa man iku walin kang merintahi negara cara sampean duweni bos ngono gak disakiti bos sampean duwe pemerintah sampean gak dolimi karo pemerintah. Pakul mengko ngucap sapa ya Hayyu ya Qayyum alfan kelan ping 1000. Itu. Mukamalatan halikang den sempurnake. Alamari layali ngantos liwate pira-pira wengi. Bilailin ing dalem wektu awan ana bilailin dalem wengi ana awan. Inna fi masak temene ing dalem barang asar tukang isara sapa isilai maring ma iku yurkhisu kuyurkhosu dan murake apa kuluholin saben-saben perkara kang larang walazim mengkono tepone sapa sira maing perkara dakar tukang nutur sapa isun wala tadak ulan aja tinggal sapa sira ing ma Babi mongko krana ing dalem mah ini. Tabluku tumeka sapa sira. Arutaba ing pira-pira derajat. Ala wali pira-pira kang luhur. Wabi dikroka lan iku ing dalem dikiran ira yen alipene dikroka lho. Ya wabu ing ya wabu sirul utai rahasia yuni luka kang mergolekake apa sira ning sira kang mergolekake apa sira main bareng turi tukang ngarepake sapa sira minas ngali saking panyuwunan tuh ini aku ngaji tak tinggal maknane ngopo ngene ya apa ning iki apa ning bengi ya ning iki apa nomor pira ya 17 117 tapi 17 kurang tak goleki ya Indi ya Warati komisi duwe faedah hadiah. Kowaro. Iya. Kowaro maknane asline gendul. Gendul utawa wadah iki ning ngono gak pas ya maknane kuwi. Dhuwur son. Inggile apa dan hadiah. Oh, dhuwur faedah. Dhuwur faedah hadiah. Nggih. Oh, kuwi ya. Komisi bukan hubungannya.
tapi wacane piye ning modelnya. Cek kapan-kapan lek golek. Aku lali apa ning kitab awake apa ning Fadhoil ngoten iki. Terus iki. Maturi itu minasuali saking panyuwunan. Watak burulan agung sapa sira. Indah kulinasi ing dalem sandingi saben-saben menungsa. Terus pila dia. Turun. Ngono ta. Alis kabehane. Watak bidulan nampani sapa sira. Bilyamini kelantangan tengen. Wabis siman lan kelantangan kiwa. Rezekine tekan ndi lho. Lha iki wiritane wong kuno iki ya. Wiritane wong kuno ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Sedina suwengi minimal sidil suwengi diwaca ping 1000. Awan sampean waca kenek, bengi ya kenek. Pokoke sedina suwengi ping 1000 utawa langsung sak dodokan ping 1000 ya kene. Awan 500 bengi 500 ora apa-apa. Tapi lek nganu sing ngapuh ya ane kitab ngono sedina suwengi tapi lek ngene bilailin au nahari. Kanggo hati-hati ngene hati-hati. Kanggo hati-hati lho. Tapi lha nek kita apa degene iki. Sing tak waca malam Selasa. Masuk iku lipat ya. Lak kae wis dina semono. Kan kene iki kanggo hati-hati lho Muhammad. Muhammad sing hati-hati. Ya sak dodokan awan kene bengi kene. Ya awan 1000 sak dodokan 1000 samono cawan ngene bumi ngene ora terus sedina suwengi nang ora sing ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum wiridan lawas secara wiridane wong kuno diwaca ping 1000 wah wis sembarang kali ya sugih ya berwibawa ya uripe paling penak sembarang kali kule ya mulya ya apa karepe keturutan wis tolak balak sampean urip ora ya gak kenekan bilai terus sampean ya ora kena apa iku mau jenenge mangkele juragan cara mamen melok wong ya ora kena dolime pemerintah wis enak ta ya Hayyu ya Qayyum. Wong dhisik sampean gak iso paseh ilate ya kayumu ya kayuku. Ya kayumu ya kayuku. Tapi ya bakal mandi wong yakin iki wong yakin. Bakal mandi yakin. Awake dhewe paseh ya Hayyu ya Qayyum ya. Tapi gak patek yakin ya. Gak patek mandi ya. Gak patek mandi bulan. Mereka pada yakin. Terus mana wiritan apa ini ya? Nganu. Ya Wahabu. Ya Wahabu dat kang akeh paringi. Ya Wahabu dat kang akeh paringi. Iki gak ana hitungane kowe ge wiritan ge zikir. Sing akeh ya Wahabu ya Wahabu ya Wahabu ya Wahabu. Ini ya. Iku ya ngono padha ya. Kanggo apa? Kanggo ben hasil apa sing dikarepno. Minasuali ya.
rezekine lancar wa takbidu bil yamin wa bisimal. Tamat sampurna apa al abiyati pira-pira bait. Wa ditegala abiyat. Iku ngene lho wong wiridan iki. Ben semangat ben iso istiqomah. Anjine aku wiridan anjine ya supaya tujuanku hasil. Umpama tujuanku ora hasil, wiritanku karo keberhasilanku apik wiritanku jan. Ya. Wiritanku karo keberhasilanku apik wiritan. Karo ya iki wong donga ngene. Aku ndonga supaya tujuanku iku keturutan, tujuanku tercapai. Tapi umpama ora tercapai, dongaku karo apa? Sing tak karepno iku lho jek apian dongaku. Atine digiring nang ruku ya. Ya, kok ben iso istiqomah ya. Mas ora oleh, ora rugi aku. Itu. Cek panggah untung sih. Aku nyatane wiritan, ya wirid zikir ya. Paman asmane Allah ya Hayyu, zat kang sugeng. Ya Qayyum, zat kang ngeramut utawa zat kang berdiri sendiri ya. Ora terus wirid aku zikir wirid iki ora mandi pakang ngene ya. Kepedhot ya, tapi lah duwe keyakinan ngono ku mau. Reka ndonga kan kon isor nang dhuwur ya. Munggah. Tapi lah peparing kan kon dhuwur nang isor. Sampeyan ndonga hake Gusti Allah. Sampeyan tapi lah peparing kuwi hak sampean. Hak Gusti Allah karo hak sampean apian hak Gusti Allah. Sampai zikir wirid ya ngono. Sampai zikir wirid kuwi hak Gusti Allah. Sampean oleh apa-apa hak sampean. Ya. Ngelakno apik zikire, apik dongane, apik wirite daripada apa sing sama nangan-nangan kuwi. Tamat sempurna palam yaitu pira-pira bait. Cara penake ngomong perlombaan ya perlombaan itu turnamen besar. Perjuangan sampean mulai teko nisor, teko penyisian grup sampai teko final juara dengan jatuh bangun itu ya wis berkeringat, berdarah-darah sampean ya. Itu jauh lebih baik daripada piala sampean. Akhirnya sampean final menang oleh piala. Perjuangan sampean tekan isor sampai final juara gitu. Jauh lebih baik daripada piala sampean atau hadiah sampean. Itu hadiah. Piala toko di toko-toko ya akeh. Tapi perjuangan sampean musuh kae sampai iso juara gitu. Juga sembarang kok iso gitu. Katen mau piala ning toko ya akeh piagam iki. Cara hadiah yang misalnya uang piro sak juta gitu ya. Digoleki kenek itu ya. Dol-dolno sama apa dol-dolno omah iso. Tapi lah sampean menang karo kono menang ambek kono menang angel kuwi itu ya. Mulai penyisian grup sampai 16 besar sampai 8 besar semifinal, final, juara wis tak kena dituku kuwi itu ya. Tak kena dituku. Watak turulan aku, watak bulan agung sapa sira? Gak kena diutang. Tamat apa albiatu. Ya musuh disogok sing ngalahke tak wedo yakin. Oh, menang model kayak ngono kok ya membanggakan gitu ya. Gak membanggakan sama sekali. Ora konangan panitia sama tambah didis.
Tamat sempurna apa abiyatu pira-pira bait. Wa takila abiyat iku abiyatul faroji. Pira-pira bait ngilangi susah. Al masyhuratul fadli kang masyhur keutamaane. Ini sak temene ingsun iku la arju yekti arep-arep sapa ingsun. Atfatan ing pawelase Allah. Atfatawahi ing pawelase Allah. Wala aku ora ngucap sapa ingsun in kira lamun to den ucapake apa mata lapan mata. Mata ing dalem kapan? Ini maknane mati. Zaka ing utawi mengkono-mengkono atfatawa. Zaka ngene ya. Mata, zaka mata ngene ya. Mata ing dalem kapan? Zaka ing utawi mengkono-mengkono atfatawa iku mata kapan? Ini dia. Aku arep-arep pawelase Allah. Aja terus aku tapi orang ngomong lah kapan oleh pawelase Allah. Cara pengen ngomong lho. Awake iki arep-arep kawelasane Allah. Aja terus duweni angen-angen kapan kawelasane Allah nang aku. Ini. Wis selalu mengharap terus. Ya. Selalu mengharap kawelasane Allah. Aja terus kapan ya kawelasane Allah nanggon aku tumurun nang awakku. Aja ngono itu ya. Selalu mengharap dan mengharap itu ya. Menanti dan menanti selalu menanti itu ya. Jenenge ngono ku husnudzon nang Allah. Cara ibarate wong kekasih no ngenteni kekasih ya sampai putih rambutnya dia cara nyanyi dia biarpun 1000 tahun memutih rambutku itu ya tetap tak anteni ya, tetap tak anteni paribasane sampai beling bosok beling kan gak iso bosok itu ya paribasane sampai beling bosok lho panggah tak anteni ini jenenge wong senenge tenanan itu ya senenge tenanan ya wis iki ngono misale ngamalno apa ngene ya oh dengan harapan oleh welase Allah rezekine lancar keluargane diparingi iso penak uripe bahagia ya diamal terus aja enek ning ati unek-unek lah terus kapan oleh itu ya oleh welase Allah kapan Gusti Allah welas aku kan aja wala aku lu in kila mata daka mata rabuta ora kena ora ini ora kena ora atau wajib an boleh ayang syaro yen to den gelar apa ma perkara kana kang ana apa ma iku tawa kalempit apa ma judan krana loman wa ayam turu lan yen to wa ayum taro yen to den udanake yen to den udanake apa ma barang kana kang ana apa ma ku khawa sepi warubama yung sarulan kadang-kadang den gelar apa ma perkara kana kang ana apa ma iku jawa aduh apa ma warubama kutira lan kadang-kadang den pesti apa ma barang kana kang ana apa ma iku lawa bengkong apa ma wakul sarta saben-saben suwi-wiji ku yantahi tumeka apa sik utawa tutuk apa sik ilamada maring wekasane
wekasane to pungkasane. Wasai utai suwi-wiji ki yurja. Den arep-arep apa kasbu kebuka isik. Idan taha indalna kene tutuk apa sih. Lato iku wa utai pira-pira welase Allah. Wa intola senajan to suwi apa almadha wekasane. Iku kalam hati torfi kaya sak cemlerete peninggal. Iku kalam hati torfi kaya sak cemlerete peninggal. Ida torfu ing dalam nalikane utai peninggal. Ing dalam nalikane utai peninggal rona seneng-seneng apa torfu. Kam iku piro farajun utai bunga. Bada iya sing dalam sausi putus asa. Kot ata kang teman-teman teko apa iyas. Gaena ngene. Kam farajun pirang-pirang bunga. Bada iya sing dalam sausi putus asa. Iku kot ata teman-teman teko apa faraj. Wakam surur lan pirang-pirang apa jenenge bunga. Kepangga penak ya. Ngene. Kam ing pira farajun utahe bunga. Badaya sene dalam sawise putus asa iku kot ata teman-teman teko apa faraj. Wakam lan ing pira surur utahe bunga. Ukot ata teman-teman teko apa surur. Badal isa ing dalam sawise susah. Mantai sapa niku asana gawe bagus apa man. Adon ing penyono. Bidil arsik landat kang duweni aras. Jana mongko ngunduh sapa man. Itu ya. Wong lek husnudzon nang Allah bakal ngunduh. Sapa wonge sing husnudzon nang gone zat sing duweni aras iki Gusti Allah. Wong bakal ngunduh. Tandane husnudzon piye? Wis pagati lakoni kaya husnudzon. Wis tak teko-teko. Wong iki tak contoh-contone ya. Kenapa kok arep iku ngenteni, ae ngenteni kekasih ae itu ya. Mergo dhek husnudzon kekasih ku lho bakal teko. Tak anteni. Wis 1000 taun tak anteni Mas. Rambutku jambul wanen putih bakal tak anteni sampean teko rene. Mergo dhek husnudzon ya. Kekasih ku ora bakal ingkar janji. Kekasih ku lho bakal teko. Suka semayang teko gitu ya. Nyemayani aku. Gusti Allah iku nyemayani sampean. Kowe njaluk tak wehi kon iki. Ya kowe njaluk tak wehi. Awake dhewe panggah donga, panggah wirid dengan harapan oleh pawelase Allah ya. Gak mandek-mandek. Terus kapan oleh sembuh kapan? Wis sancine titi mangsane kan ya panggah oleh. Wong iki bejone ning wekasane ning pungkasane. Kok pungkasane wis titi mangsane wis teko pungkasane kula ya oleh panggahan ya pangkat dhewe ya. Ya itu niku senudon ora terus lelek terus alah tak wiridno nek 5 taun nek panggah berarti wis cures iki ya wis ora diwehi wis. Berarti kusenudon sampean padha karo Gusti Allah berarti ngapusi karo ngono iki ya. Oh janjine kuwi gak diwehi piye. Kae khusnudzon nang Allah, kene baik sangka nang Allah. Kan ya ibaratnya sampean dhewe kan ya marem ta misale ya. Ibaratnya sampean kan ya marem misale. Misale wis gak sapa-sapa kanca. Aku sesuk arep nanggonamu ya, kira-kira nang omah kan. Enek kira-kira gak iya aku ning omah gene acara sesuk. Kira-kira jam piro? Alah paling isu insyaallah isu. Isu sampean gurung teko arek panggang ngenteni. Awan gurung teko sampean. Arek panggang ngenteni kok sampean. Sore gurung teko. Wong iki lho panggang ngenteni kan nanti-nanti ya. Bengi ya gurung teko sampean. Wong iki panggang ngenteni. Subuh cakut teko sampean. Iya. Wong iki panggang ngenteni.
Kira-kira sampean terharu apa ora? Gitu. Nah, sepurane ya aku teko subuh. Ora apa-apa aku teko wis marah aku seneng. Aku dhewe yakin gak mungkin awakmu gak teko ngomong kok itu ya. Kamu ngenteni jago. Ala ya ning omah ngorene acara is. Ya sedina iku nang omah is. Lah ora metu blas lan. Ala ya ora metu lapo ya rene acara. Kan marem itu ya. Marem seneng teh hari iki berarti ya. Ambek aku percaya tenan. Dia berarti setia, kapan ngomong setia lah, nek ngomong setia. Aja nang Allah yang ngono padha ae ya. Awake dhewe percaya karo janji-janjine Allah. Gusti Allah janji tak wae iku lek gelem njaluk. Dongamu tak sembadani selagi nakmu gak bosen donga nang aku. Awake dhewe setia pagah zikir, wirid, donga dengan harapan oleh janji-janjine Allah. Walaupun awake dhewe iku gak niat nagih janji gitu ya. Kan nagih janji termasuk ya sul adab terus jenengan kowe Gusti. Agak wis pokoke awake dhewe wis nyedhek nang Allah ya ora pengin nagih janji ya ora wis. Gusti Allah dawuhe ngono ndonga, aku ndonga, zikira aku ya zikir, wirita aku ya wirid gitu ya. Kene pokoke dikongkon wis budal ya ora pengin nagih janji nang ora gitu ya. Cara ibarate sampean ngomong sama nyambut gawe lho. Melok juragan. Anu kok bayarane asar moro tak teni kok asar. Sampean jane ora pengin nagih janji bayaran ora. Cuma juragan sampean ngomong ngono kok asar moro bayarane tak weno asar. Tak enteni lho ya. Gitu ya. Mau niat apa? Niat apa? Ngugemi omongane juragan, niat apa? Manut omonge juragan ora terus nagih janji duit. Ora gitu ya. Ora aku gak teko kadung dinteni kok piye lah ya. Enggak ngelakno juragan sawangane kene kok nyepelekno ora butuh duit tapi piye ya. Ibarate ngono. Raputa yang surokana di terus ya mayu kulwan jana muka ngunduh sapa man ngunduh kulwal jana ing manise undu-unduan ing manis undu-unduan aro iki kang bersih min sauki sifa saking rini waras man ta sapa niku lada ngungsi sapa man bilai ing Allah naja muka selamat sapa man minggu 5 sang kabehane perkara yuksa kang den wedeni apa man wana alam rekole sapa man min ato ima saking peparing barang raja kang ngarep-arep sapa man ing man mantes sapa ning fawado masraki sapa man alamro urusan ila sarfil qada maring apa murnine pesten kok balam kok nyandingi sapa man amrawa ing perkarane Allah minu saking man pirido klan rido iki penak ya man fawadul al amra ila sarfil qada sapa wonge masrahno urusane nang ngene pestene Allah itu ya wong kuwi bakal nyanding nang ridhone Allah. Ketemu karo ridhone Allah, oleh ridhone Allah lah. Masarane segala urusane nang pesten. Lah ajine takdirku, itu ya bisa lo kena urusan apa. Wis bakal usaha tapi awake dhewe masarahno
urusan ku mau nang pestene ya pagak usah lah enjine pestene takdirku pestenku iki engko oleh rezeki ya panggah oleh rezeki tapi lah pestene takdirku iki engko ora oleh nah. Mau bilang apa itu ya mau bilang apa dayaku gitu ya apa dayaku gitu ya apa dayaku wong kabeh urip kuwi ora iso lepas teko lingkarane takdire Gusti Allah Gusti ora iso metu teko lingkarane takdire Gusti Allah percaya terima karo takdir pasrahno takdire Allah ora ngono bakal wong bakal ridho nek Gusti Allah tapi kuwi angel kudu belajar terus menerus ya gak belajar terus menerus gak iso sampai tuwek ora iso apa masrahno apa urusan uripe nang takdire Gusti Allah gampang ngomong arep percaya karo takdir iku angel ya padahal iki bagian daripada iman percaya karo kodok kodare Allah percaya karo kodok kodare Allah kok terus percaya lek urip iku ditakdir dikodok karo Gusti Allah ora mung kuwi tok percaya karo kodok kodare Allah tegese terima karo apa kodok kodare Allah ora mung percaya tok percaya urip iki anjene wis ditakdir dikodok karo Gusti Allah tapi kena takdir Gusti Allah gak terima. Ibarat kaya ngene. Saman petho anakku ning dalan sepeda motorku macet. Saman percaya roh, aku roh kumat ning dalan sepeda motor macet ya. Ora sing penting kelanjutane itu ya. Nek roh sepeda motorku macet iku kudune piye? Itu ya. Terus parane aku kok gonceng tapi ini. Oh, wis kula terakan ing Bathara ingin peda ingin kesane disarare terus. Macet kok Gus? Iya rek, nggih pun kula riyen nggih. Ora kaya ngono kuwi ya. Wong percaya urip iki wis ditakdir karo Gusti Allah. Tapi mbas ngalami urip ya apa? Ora trima. Itu ya. Iki jenenge padha karo ora percaya karo kodok kodare Gusti Allah. Ya walaupun berat jenenge pas urip sapa sih iso lega atine pas urip ngalami kepahitan gitu ya. Tapi sepahit apapun, seberat apapun wong kuwi kodok kodare Gusti Allah ya terima awake dhewe. Mau gak terima, ya diterima-terimano itu ya. Lan isbiru wasabiru warabitu. Bahasane itu lho, sabar ya. Isbiru wasabiru, sabar-sabar. Warabitu terus-menerus tetep ana nang sabar. Warabitu tetep ana terus-menerus gak entek sabar-sabar. Sampai kapan? Hatta yakin. Sampai tekane pati. Mantai saben ya tajarro ngulu sapa man. Lagi enek malah ya citas diomongne terus enek. Wasa sabri ing serete sabar. Sapa ki gelem ngulu nguntal gak penake sabar, serete sabar. Wong gelem ngulu, gelem nguntal, gelem nglakoni gak penake sabar. Itu ya. Sabar itu sobar itu iso sabar iso di kan sobir itu putra wali ya dene alipe lho jadi sabar itu putra wali pahit ini pahit ora enak ya tapi lek wong gelem sabar gelem nglakoni sabar gelem ngulu sing jenenge seret
rupa sabar utawa sabar sing diumpamana seret gak penak. Yadzuku mongko yadzuku ya ngono ya. Kok ya? Nggih. Yadzuku mongko ngincipi sapa man halawatan najhi ing manise kabejan. Itu ya. Bakal oleh manise urip, bakal oleh kebahagiaan sing diumpamakno manis. Itu ya. Sing dipadakno karo manis. Wa intola senajan to suwi apa almaga nggon tumekane ya. Walaupun manis iku teko niku sawi dadi oleh sabar iku sawi bulan. Subhanaman kelawan maha suci zat. Ayu sabbihu subhanaman. Maha nucake sapa isin kelawan maha nucake maring zat. Ya alu kang agawe sapa man. Ma ing barang sakang karep sapa man. Liman maring barang sakang karep sapa man ing man ngene sakang karep sapa man ing man. Liman maring wong ya sakang karep sapa man wayakdi lan ngukumi utawa ngodhok ngukumi yes mesti ya mesten itu cara dene kodhok ya. Kayak dilan ngukumi maksudnya ya mesti to ngukumi sapa man maing barang kodho kang mesti sapa man lima maring barang kodho kang mesti sapa man ing Gusti Allah lae mesti lae garis uripe kawula abang ya mesti garisnya dadi abang. Ora terus wis tak gantine gak ya Gusti Allah kula mesti wong uripe ijo gitu ya. Ya dilaksanakno tenan ya. Ya digaris tenan uripe wong ki dadi ijo. Subhanaman kelawan maha suci zat ya kang ngapura sapa man. Waya wiran ngapura sapa waya wiran tegese ngapura sapa man. Daiman kali selawase alam yazalun ora leren-leren apa yang biru mahma iku mahma hafa semangsa mangsa luput ya sapa labdu kawula afa moko ngapura sapa man Gusti Allah iku selawas-selawase tak enti-entinya ya ora bosen-bosen ora leren-leren terus ngapura kawulane semangsane kawula niku mau kliru angger kawula iku mesti gelem njaluk ngapura yuk tiparing sapa man aladzi ing perkara terus yukhta ngene ya kang den dumi ya yukti paring sapa man aladzi ing wong ngono aladzi ing wong yukhta kang den dumi sapa lanti para yamna ulan ora bisa nyegah ing man apa jalalu keagungane man minal ato saking paring lidil khoto maring wong kang duweni luput manung kang duweni luput tumma sholatu wa ginuli utawi rahmat adine Allah nasron kelan gelar daiman kang langgeng iku ala nabi ngatus Kanjeng Nabi al Mustafa kang den pilih khairul waro kang luweh bagus-bagus makhluk
Gusti Allah ku selalu paring nanggone wong sing duweni luput. Masa wong salah lho pangkat diwehi karo Gusti Allah. Jadi aja terus sampe ndek angen-angen wah salahku akeh, dosaku akeh. Nang Gusti Allah aku njaluk paling ora diwehi. Wis sampe ngono. Iya. Mergo wala yamna'u jalalu anil ato lidil khoto gitu ya. Keagungane Gusti Allah ki harus nyegah peparinge Allah nanggone wong sing duweni salah. Ya. Ora wonten salah ya. Keagungane Allah kuwi ora iso nyegah ya. Ya, gak ngono ya. Keluputane wong kuwi ya. Keluputane wong kuwi ora iso nyegah keagungane Allah saka awe Allah nanggone wong kuwi lho sing luput. Wis penake ngomong, masih wong salah, wong luput mangga diparingi karo Gusti Allah. Gusti Allah. Kesimpulane piye? Jangan sampai awake dhewe kuwi rumangsa salah akeh karo Gusti Allah, terus njaluk pikirane paling ora diwehi. Wong salahku karo Gusti Allah akeh. Yo aja ngene ya, yo aja ngene. Halah, aku tak nglakoni maksiat, tak berbuat salah gak apa-apa. Wong Gusti Allah lho masih aku salah pangkat diwehi. Ya aja ngono ya Adit ya. Jenenge ngono ku nyepelekno ta Mbak ya. Wong ngono ku jenenge kebujuk karo welas asih Gusti Allah. Gusti Allah. Dadi wong iki welas asih Gusti Allah iku hebat, tapi sok wong kadang kebujuk. Peh Gusti Allah iki welas terus saenake dhewe, gitu ya. Peh Gusti Allah kuwi ngapurane ku gedhe sampean apa kendel-kendel nglakoni maksiat. Ini jenenge kebujuk ya. Dadi kaya enek kanca sampean dolan nang sampean. Pamit. Ah, gak usah kok pamit iki kene. Lah apa to mulih? Muli sapa ya? Iki kene ae wis. Ning kene santai wis ya. Alah. Sak blengermu awakmu ning kene, gak mulih ya ora apa-apa. Terus kanca sampean gak mulih tenanan sampai tahun-tahunan wis pokoke gak mulih blas lah. Ya manggone ngono sampai 15 tahun 20 tahun wis. Sampeyan ngomong ngene barang. Wis ning kene wis bebas terus pengin mangan juku-juku dhewe ngono gitu. Kuwi nang juku-juku wis kaya omahe dhewe lah. Ya kanca sampeyan niku dadakno ya ngono itu, muangan blab-blab ngentekno sembarang kalir ngono kaya omahe dhewe ngono. Kira-kira piye ngono. Kan ya ora tepak itu ya. Ora pas ngono iku. Ya. Ora pas ya. Kan ora pas ngene. Ngono jenenge ya apa? Cara basane wong Jawa. Diwe ati raga rempel lho itu ya. Wis gak menyenangkan lah ngono kuwi, gak menyenangkan. Dipeh ngono selos kan wis. Wis ngono cara nang mar wis ibu-ibu wis mangan-mangan wis ngono selos ngene. Pengen apa sak geleme dhewe ne. Sembarang kali diguawane seprit aqua, mejon gitu ya. Sampe wis piye iki. Ari ora etis lah dia. Awake dhewe dadi wong Jawa ya kumo-kumone. Ana Allah ya ngono padha. Awake dhewe jangan sampai duweni pikiran gak diwehi. Ya karo Allah mergo awake dhewe kakean salah. Ya. Kakean salah. Allah paling aku njaluk ya ora diwehi. Allah paling aku wiridan dikir karo Gusti Allah ya ora direken paling wong dosaku akeh. Ora. Gusti Allah selalu panggah paring nang wong sing duweni salah. Tapi ya ngono aja terus Allah Gusti Allah paring nang wong sing duweni salah. Marsi wong salah akeh lho. Panggah muwei. Wis aku lak ngono nyantai tak salah karo Gusti Allah tak maksiat tak nglakoni dosa santai. Alah wong ya kok njaluk pakai diwehi. Kuwi jenenge ya ora tepak gitu ya. Jenenge kok iku mau ya ngelamak ngono jenenge ya.
kaya enek sampean misale enek kancane bupati petukan kan karo bupati kancane bupati petukan karo bupati pas ini anak wong akeh bupati ini alhamdulillah Pak niki nggih bawaanku camat-camat ya lurah-lurah sak Kediri iki kancaku SD dhisik iki kancaku SD ayo ngene kok peh bupati ini wis ngomong ngono terus kancane bupati SD terus piye kabar sik awakmu wah itu ya wis gak basa terus wagrah itu ya wah lope aku gitu ya ngono mbok golek-golek apa lho rek wis berarti bupati Pak ngene apa terus ngono terusan ya peh bupati ini cara sampean misale nek wong dulure Mbah Mun terus iki ponakanku iki terus iki adikku iki iki cek pernah palikku masa tuwa iki palikku iki gitu ya iki pernah misananku iki gitu ya mindoan karo aku iki terus nyawante karo Mbah Mun gitu ya Mbah lho dhewe Mbah kuwi apa ya pas sampe pantes ngono gitu ya ya ngono kuwi peh dupe Gusti Allah kuwi terus panggah paring nanggone wong sing dilekata wong sing duweni luput terus sampean terus nyantai berbuat luput berbuat salah ya panggah diwehi kadang ya ora kaya ngono kuwi iku etika aja mulane tembung walaupun itu bukan pidana walaupun bukan gampang ngomong ora iso ndadekno dosa lah tapi itu etik ya. Sing iso malah justru malah iso dadi ya garakno apa etik ya etik kuwi ya etik norma ya adab kuwi walaupun kuwi ora merupakan pidana ora merupakan dosa lah sampeyan. Tapi kadang kuwi justru malah menentukan cara apik iso malah dadi ndadekno ridho, cara elek iso malah ndadekno wodho gendune Allah. Cara nang wong yo ngono padha ae ya. Walaupun itu bukan pidana. Akeh to wong sak jaman saiki ya. Jeneng wong pamer kan ya kudu pidana to ya. Wong pamer ya kuwi pidana to ya. Nyolong ngono pidana ya. Pelanggaran. Lek pamer. Saiki akeh to ya wong pamer kekayaan gitu ya. Dituduhno mobil, dituduhno sugih, ya. Dituduhno kekayaane ya. Ya. Ya kan ya gak pidana, korupsi pidana. Tapi malah terjadi pencopotan, dicopot tambahan. Ya, DPR ya mamer kekayaan iki sing mamer didudeke bojone padahal itu ya. Oh malah demo besar-besaran sak Indonesia itu ya. Padahal ora pidana ya, ora enek to ning aturan terus sapa pamer pelanganu pidana 10 tahun penjara. Pasal pamer apa enek. Kan ora enek itu. Tapi tambah demo besar-besaran sak Indonesia ya. Kantor-kantor polisi dibuang. Ya. Apa jenenge DPR, kantor DPR dijur karo-karo ya. Sementara enek wong korupsi lho ora sampe demo sak Indonesia. Enek wong korupsi lho, enek wong mateni wong lho ora sampe demo sak Indonesia. Kantor polisi ora sampai dibom, kantor DPR ora sampai dijur. Lha iku padahal pamer-mamer kekayaane. Utawane joget-joget seneng-seneng, joget-joget di saat rakyat menderita, joget-joget seneng-seneng karaokean. Joget karaokean apa ya? Termasuk pidana kan ya ora ana sapa wong joget-joget ning ngarepe wong seneng-seneng pidanane
penjara 10 tahun ini rene itu ya. Malah pelanggaran ya. Pelanggaran. Ayo, etik, adab, kesopanan ya. Etika, norma ya. Subhana man yaf'alu ma syaa. Mulane enek dawuh man laisa adab wa kirdun. Sapa wong ora duweni adab, ora duweni etika, ora duweni sopan santun, bahwa kirdun. Wong kuwi kethek. Man laisa adab bahwa kirdun. Sapa wong ora duweni adab, wong kuwi kethek. Kaya kethek lah, kaya kethek. Subhana man yaku wa yaku. Subhana man maha suci. Ya tajaru tinggi. Terus ini. Oh iya ya. Tumasulatu khairul wara. Faidah ya. Al faidah tu alhamdulillah.